wabarakatuh. Kula Rizky Saputra saking kelas 10 SKS MIPA. Arep nyampikake pawarta ingkang judule Pendragon kalah turnamen. Dina Minggu 8 September 2019, tim Mobile Legends sing jenenge Pendragon melu turnamen ing Cafe Queen Food Sapuran. Tim Pendragon ana 8 bocah sing melu turnamen, yaiku Haikal, Rizky, Hamim, Furaihan, Okan, Dani, lan Haikal. Tim Pendragon pengen melu turnamen amarga kepengin ngelatih skill game lan kepengin entuk hadiah. Saurunge melu turnamen, saben dina sakwise bali sekolah, tim Pendragon nganakake latihan supaya siap ngadepi turnamen. Namun tim Pendragon kalah nang turnamen tersebut. Amarga tim Pendragon ngelawan tim kang wis terorganisasi. Tim Pendragon namung bisa entuk peringkat 4 nang turnamen tersebut. Hamim, kapten tim Pendragon, ucap, kekalahan itu kemenangan setunggal. Mula kita kudu usaha maneh supaya bisa menang. Cekap semanten saking kula, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Titis Oktananda Daskusuma saking kelas doso sekawan semester jurusan IPS. Badhe ngandharaken pawarta babagan kagiatan wonten SMA Negeri Setunggal Wonosobo. Wonten mriki kula badhe ngandharaken kagiatan literasi. Literasi inggih menika kegiatan ingkang berkaitan kalih nulis tuwin maos. Wonten SMA Negeri Setunggal Wonosobo, kagiatan literasi sampun rutin dilaksanakaken. Kagiatan literasi dilaksanakaken wonten dinten Rebo kalih Kamis. Para siswa didhawuhi kalih guru-guru supados mbeta buku bacaan saking dalem lajeng diwaos wonten pelataran kelas wonten wekdal 7 isuk. Lajeng guru pengawas literasi ngundi siswa ingkang kebagian maos kesimpulan saking buku bacaan wau. Ibu Sesrini ngendika yen kegiatan literasi wonten SMA Negeri 1 SMA Negeri Setunggal Wonosobo sampun sae. Ananging kegiatan menika dereng efektif amargi para siswa luwih milih ngobrol tinimbang maos buku bacaan. Lajeng Ibu Sesrini ugi ngendika kegiatan literasi menika dilaksanakaken supados minat baca SMA Negeri Setunggal Wonosobo saged meningkat. Cekap semanten pawarta saking kula. Kapunten bilih wonten kelepatan wonten carane kula maos pawarta menika. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.